Mas. Lah kok iso? Aku sak wayah butuh. Lah iki uteke bosok iki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa biuh-biuh kayak tuku sepeda motor neh. Wiriditan neh. Kuwi paling kur BRI. Meniki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ira. Lah kowe utang ora tau bayar ora kucul kowe kancane. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asline Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong Awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. tamune sapa? Berarti aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh. Kopi, teh, Senen biskuit, Senen Senen ngono Bang Mekar. Selasa Pur BRI. Rebo Rebo ya Bang Rebon kae. Rebo. Bang Plecit. Cet Kemis Bang Amarta ngono lho. kowe kok